Leng-lengen triya mangun kung kandhuan rimang lirena tanpa kanin yen tantu samengkusan Yahutama Paman Dadya wonten dawuh nggih lawanku Siwa Udawa wonten dawuh nggih kelampahan kula nampi nugraha wahyu cakraningrat wahyu ratu pun diparingke kula aduh nggih ih puji syukur ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung paduka angger sampun kelampahan nampi nugraha wahyu keprabon boten langkung pun paman namung badhe ngempek iya semanten kuwi kula nggih nggih paman kajawi saking menika kula pinaringan kasekten Rajah Kala Cakra epek-epek kula menika ampuhi kagila-gila pun tamakaken tiyang sepisan pejah paman tiyangipun menawi kaping kalih malah tiyang menika gesang oh ngaten nggih inggih paman lajeng nah menika lajeng kula buktekke dos pundi lagi badhe kula cobi rumiyin lah dipun cobi menika menawi wonten mengsahipun nek mboten enten mengsahipun lho golek waduh nggih enget nggih nggih nun sewu ngelmu kasekten kok ampun tinggi coban enget dawuh pangandikanipun Sang Hyang Bathara Narada najan kula saking ketebian kula tasih mireng mboten kenging kangge umuk sumungah sesongaran nggih ingkang sabar nggih nggih Siwa Udawa wonten dawuh aku melu kowe apa kowe melu aku lho kula menika nderekaken panjenengan dados saged kula menika namung suka pemut aku ki seganep pikir aku kok mbok elingke iki lho pun paman kula pitados kula percaya niku nek kula pun roh buktine nek dereng roh buktine kula dereng percaya paman Kakang Udawa wis pundi nggih piye Kakang kok malah ngono patrape Raden Samba lah nggih pun kaya ngoten niku adakane wong niku anggere entuk ngelmu anyaran nggih ngoten niku duwe ngelmu anyaran apa melih bab perkara kasekten lali Purwodasina entene mung golek perkara entene mung ajeng golek mungsuh sebab ngajeng mamerke bab perkara ngelmune niku wau iya Kakang cek kepiran ngene niku wong golek ngelmu niku nek mboten dilambari ati sing tulus ati sing menep mungkin kedadehane nggih mboten sae nggih mboten ya pancen ayo ditututi ndak dlarung-dlarung supaya yasini pijojo sang mawingo-wingon netra kocak ngundarandir utanani rombranang Gus bagus rupamu ning eman-eman kowe kok clandhakan lakumu murang tata iki papanku sak para wadyabala saka praja tunggul Malaya kira wis ana tetenger Simran Janur Kuning aja mati nggawa aran sapa kowe putra Dwarawati satriya Paranggaruda Raden Samba sapa kowe kowe takon karo aku
Prabu Dewa Denta. Baliya Gus. Lho, kok balik ke aku padha-padha nyuwun. Kowe arep nyuwun apa upamane arep golek wahyu alah wis ora uman kowe. Baliya, sing bali kudune kowe, aja balik ke aku. Lho. Sugih kendel Bondowani. Lho apa abamu? Wani tenan, medeni apamu? Weh, cobanen kowe. Lah dalah temenan jebule ampuh tanganku dasar aku iki isih enom putrane ratu bakal aku ya jumeneng ratu tur duweni kasekten nempire wong pisan mati besok saeba kaya ngapa para kawula aku mesti mendiring wedi karo aku pekasane kabeh padha teluk sumungkem karo aku. Yo wong nek lagi diuja karo dewa kaya mengkene. Yo. Tibane tanganku sepisan mati nek dipindhone urip. Coba tak buktekne. Ger panjenengan sampun saged mbuktekaken raestu to Jawata menika mboten cidra. Nggih nggih. Jawata menika mboten cidra sampun kabukti. Paduka menika calon Narendra. Kajawi menika sampun darbene kasekten linangkung. Monggo daya-daya kula dherekaken kundur. Kados menapa bingahipun penggalipun ingkang Rama Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo nggih. Ora to Paman Setyaki karo si wong dawa iki kok gagek-gagek iki ngopo to? Kowe iki ra mung sak melu to, melu karo aku. Kok senengamu kok mambengi ngendon-ngendoni ati? Nek sabar kowe ya melu, nek ora sabar kowe ndisi ana, arep bali-bali yo. Pitados mboten. Iki kaya ngoten niku. Lali Purwa Duksina niku kados ngaten menika. Lali karo kaitane ngoten bener. Piye Kakang Udawa? Lajeng dinapake melih. Kaya ngoten niku lajeng ngreripih pripun? Nggih to? Naluri niku medalipun saking angen-angen mriki. Watak utawi naluri medalipun saking angen-angen. Ning naluri niku kedah dados nalar. Nalar niku kudu disekseni wong akeh. Nek kaya ngene iki apik apa elek, bener apa luput, rak ngaten. Ora mung gugu karepe dhewe sapa sira sapa ingsun niku wau. Wah, ning ya wis ora kudu ngono Kakang. Wis ditutke wae pun. Saniki barate awake dhewe wong angon. Angon sapi arep nyemplung jurang nek kenek ayo dikendhaleni dundurke wadene panyok ora kenek cemplungke sisan. Wah, niku aja kaya ngono kuwi.
jatulangan ing kalangan naglar pandamuncan tinonir kekonang surem sorotetan padang kasolan pacaring nalika ngarep